Petro Kantong Bolong, aku sapa? Aku sapa? Kowe Durna. Puja ing ukir marebak bang sumirat keneng soroting surya Werkudara. Apa? Aku sapa? Aku Durna, bapakmu. Kowe entuk ilmu pirang-pirang saka aku. Entah. Tirta pawitra maning suci saka aku. Kayu gong suci saka aku. Apa-apa sing tak marake kowe saka aku. Warwani karo aku. Warwani karo bapakmu. Ora. Mundur. Janaka ali-ali ampal tak jaluk. Warwani karo Begawan Durna. Sing pinter ulan jemparing mulang kowe sapa? Bapak Durna. Warwani karo aku. Mboten. Mundur. Anak Prabu Darma Kusuma, panjenengan menika siswa kula. Inggih, Bapak. Wae mundur. Petro Kantong Bolong, aku sapa? Aku sapa? Kowe Durna. Kobar kono. Tak kaya ngendi, Tru? Leboke kothak. Mengkari ijen kok entek-entekke wektu ora. Kene iki selak kesel e. Ndara Werkudara dikon tajuk kowe. Wah, Ndara Werkudara kok dijukuk ora. Ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Arsa majangge jagat. Mikir lho. Iya, iya. Tumungo-mungo paneng sapuja ing ukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung malah dadak ngebis aku kena angine Ndara Werkudara. Mikir lho. Iya, iya. Tumungo-mungo paneng Suwanke Sang Hyang Padawenang. Ampun Kyai, ampun. Ampun Kakang Semar. Sampun ngantos dipun sowanaken Sang Hyang Asih Prana. Asih Prana iki sapa, Pak? Suku ki ngomong wae kono minggat kono. Bocah takon wae. Asih Prana kok tau. Oh, ngerti awak andake simbok kowe. Kowe kenalan ro Asih kowe ada. Asih Prana iki Sang Hyang Padawenang. Wah, ora ngerti ya. Nek pancen kapok bali aja ganggu gawe ndaraku yen perlu pengestanana ndaraku supaya lancar rancak nggone mbangun negara Ngamarta. Kula badhe paring pangestu dhateng para Pandhawa. Mugi-mugi tansah rancak anggenipun mbangun Ngamarta lahir kelawan batin. Ah, isa kono ndang bali ya. Inggih, Kyai Semar. Waduh, kalau sing duwe panah ngamuk, Pak. Mindira ajare. Semar. Wah, kowe ngapusi karo aku. Aku minta wenehi lombok tok cipta kaya kowe. Ayo, kowe gelem tak boyong apa ora? Nyo, boyongen aku. Kapok ora? Kakang Semar, kula sampun tobat, Kakang. Kula sampun, Kakang. Lek ngentep kae iki ra ya tenanan ngono lho. Ayo Malik. Injih. Pusap-pusap. Wah, bungai Semar. Edan ra. Kira ra tak kaco. Wah, nggih tok terus-teruske kowe iki kapok ora to Durga? Inggih kula kapok. Lah kok pendak-pendak ganggu gawe karo dalan-dalanku Pandhawa iki karepmu ki piye? Kapok ora. Ya lho.
Apa ora kowe? Kandhan-kandhanane kok senengane. Bagong. Legak-legak sadule to. Me. Kampung ora tobat nekat kabeh. Gong bojomu rene lho. Mama. Setan rasa. Dus waduh ora Durga kula wonten dawuh ayo anak buahmu jak bali inggih sing picak dituntun sing lempoh digendong inggih ganggu gawe katentremaning kutha kene aja takon dosa mungsuhmu aku nyuwun pamit Kyai Semar nyuwun gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadal Saraswati wana. Nek kok dadi bubar ora karu-karuan panjangkaning para Sata Kurawa. Kabeh muspra tanpa guna. Ya. Durna ora nrimake. Najan ora nggawa wadyabala ijen apa kira-kira aku ora bisa ngrampungi para Pandhawa keparat. Aku sapa? Aku Durna bapakmu. Kowe entuk ilmu pirang-pirang saka aku. Entuk? Tirta pawitra maning suci saka aku. Kayu gong suci saka aku. Apa-apa sing tak pareke kowe saka aku. Warwani karo aku. Warwani karo bapakmu. Ora. Mundur. Janaka ali-ali ampal tak jaluk. Warwani karo Bagawan Durna. Sing pinter ulan jemparing mulang kowe sapa? Bapak Durna arwani karo aku mboten muter Anak Prabu Darma Kusuma panjenengan menika siswa kula inggih Bapak ae muter Petro Kantong Bolong aku sapa kowe Durna Bar kono. Tak kaya ngendi, Tru? Leboke kothak. Mengkari ijen kok entek-entekke wektu ora. Kene iki selak kesel e. Ndara Werkudara ndikon tak jukuke. Wah, Ndara Werkudara kok dijukuk ora. Ana ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Arsa majangge jagat. Mikir lho. Iya. Tumungo-mungo paneng sapuja ing ukir marebak bang sumirat keneng soroting surya megalan gunung dadak ngebis aku. Kena angine Ndara Werkudara. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris. Risang mawe kandrung sabaran katulu. Bagong kowe arep ngopo?
Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina, Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keselametaning kawula sak Karang Kadempel. Kawula sak Karang Kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Monggo Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna iki nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi. Kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Nang kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karang Kadempel Pak. Saploke aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki. Aku ora trima nek ana wong ngrasani rusaking Karang Kadempel. Sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu. Allah becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Gong lantil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Lho ora basa. Tak basanono iki ra urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku. Ora ming sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omong sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong nang negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathoke suwek kenthange metu. Piye, Tru? Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Wah iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Samangsa-mangsa ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok pleret teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbak? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampeyan diutus boyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrono-mrono. Ora usah bereng ngulon ngecan. Rembugane Semar gelem diboyong, memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong, wis adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilih kuwi disiliki. Nek ora diwangsuli, ora disiliki, ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal mepalangi karepku ngene bayang-bayang marang Semar Badranaya, mesti bakal tak katut ge dosane. Nek ngono aku sing arep katut ge dosane. Loh, nek pancen kowe dadi mepalangi Durna, kowe tak katut ge dosane. Fake. Apa gong fake? Fake iki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake iki maksude wis tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar. Saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Loh. Apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka ngendi ya, Pak? Mbuh. Bagongé asline sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok sapa? Mbuh.
Bagonge karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nah aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrek. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang ki lho. Wah, kok. Waduh. Mudar kowe. Engko nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok molak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg ya. Wong ki menggo sumbare kok senengane medan-medeni truk. Dewa mudhun aku ora wedi. Dadi sampean ora usah gleleng. Apa rumangsamu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Bagantuna, sing wedeni awamu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Bagantuna, nek ndi papane wong neter kanthi dayan. Aku manut, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Kowe tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Go asawat teklek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek nggon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tanggep. Oh, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njara langit. Semar boyongen. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Oh. Ngapae? Aku ora melu. Meng disilih batange kok terus cengelmu kowe. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela gah. Nek arep sumbar ku awake dhewe. Wonten iso nglangkai batange Bagong Boyo Semar Badraya. Oh, lakon mati dereng apa kowe? Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak iki bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Bae jane ndek utek ora to? Wah, gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Sawang re. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel. Aku iki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok karang kadempel. Lho, tandingi. Sing arep nandingi. Oh iya, Truk. Moh. Truk, moh. Biasane kowe perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng ya awake ora petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke ora mutu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki lho, Rak. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke dan ngetutke kowe nyabrang segara ndengan goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Halo. Degya kala togok udu. Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit Ngalengka,
Sapa sing ngandani? Ki Lurah Nala Garing. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwianku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sago, sagah. Ada jalan keluar. Ya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa ki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males saenipun kula Semar menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Bila menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere lara ora tak suntikke kowe yakin nengke wae nganti mbathang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel ya. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari ki tak sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes kendramu mangan. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman tak lilani Kurawa Patenana. Menika kados pundi Ki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong wae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman lho nggih ngestaken dawuh. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Mbangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ini, Pak. Ora. Ngono ae mbrebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top wis. Ya. Waduh kedangaan wan. Lenggah kene. Nyun ngapura Bapak. Aku kok bendina mintok waneni lho Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Jare ana nek si Semar ki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng aku ki sira arep nukokke. Aja dorame. Truk, pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh, mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap.
Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kuwi ya ngewangi aja meneng-meneng wae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis ngono wae, mengko nek kira-kira perange saya mbondo kalani Petruk kowe matura karo aku. Lho niki ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal jawi. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestokaken dawuh, Pak. Wis purna gatining pepanggihan madaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten katingal sigra manjing telenging Bali Wisma Kelurahan Nayantaka. Eling-eling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati. Kaya tumurun ing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane. Katingal paripurnaning kali sinarenga asamundur ngakako katingal bapak kaya yuwana nira Carian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda Tata lho, Man. Piye? Rombongan Kurawa ketoke wis nyedak saya nyedak. Begawan Durna pancen bener ngendikane Bapak. Nek Durna wani drangap-drangap ucape ngono ae mesti nggawa Kurawa. Yo, cedhake yo. Nggih, istaken dawuh. Ki Lurah Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun. Cekaping ngabdipun Anoman. Weh, ya ora ngono, ora iki desaku nek aku ora melu-melu kok ndak dukani karo Bapak. Inggih, Ki Lurah Bagong. saya nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang
Wah. Sajae pancen wis pentas meguru anyar. Bagong wani napaki kridaning para Sata Kurawa. Ndara Kartomarma, ya dasar Purnyata. Ayo bapakmu nutuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa, bumi angus karang kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi, kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arep gawe bumi angus karang kadempel. Niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno menehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, karang kadempel tak bumi angus. Lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani karang kadempel. Ora sandadak kanthi pawadan kowe mbelani karang kadempel. Ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampean? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby ning kono. Nun, kowe iki standby ning kono. Standby menika menapa? Maksudku kowe siap ning kono, kene iki wis mempenge. Malah nang kene mangani kacang dipepe. Iya. Rene, iki ngestaken dawuh kula ora. Malah dene arep mbelani. Lho. Gawa munyuk barang arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman Gembong Mangleawan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing dindelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartomarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku, sak karepku. Wis ana anoman kok karo sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugele sirahe tak cangkinge sirahe. Mboten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ngajeng nyangking? Iki menika sinten? Kartomarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggen kula. Tak ombe ya? Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Purnyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para Sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu kene marganing matimu Anoman.
barang melu perang. Nglabuhi desa ya, Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mungsuhe Petruk kanthong bolong pecah siramu. Bang Cobi. Mati. Mati. Out. Galeng balang tangan cekot sikil becik pelang ora sah kokean gunem tanpa guna mungsuhe nala gareng sumbalmu kaya yak-yak ayo sing dadi nyatane pecah siramu nya Dian piye reng mumet blase to Andeno kok maju. Kono kowe wae kono. Aku cah ringkih kok. Wah, dan ganti Petruk. Ganti anane ya. Mut. Anoman ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petruk ya ngamuk. Bagong ya tunggal dene melu njata si Kurawa Edan. Iki kanca mundur, delik, rasa melu ora delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon ulah samboyong Semal Badralaya mbangane Kurawa lemuk. Ulame Anoman sing maju enten ing pabalatan ning Petruk, Galeng, Bagong kabeh maju. Wuh, selempak. Nggo wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kulawa mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundura nek pancen ora gelem maju mundura. Kula pun elek-elek lho, Man. Wis rasa to elek iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampeyan apa jenenge sampeyan ulang gugu monggo. Nek nganti sampeyan kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, Nur. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, maju wae. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang alon-alon kok rampungane man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak.